Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh murid-muridku kelas songoe sugeng Enjing Waalaikumsalam Sallam sugeng Enjing Bu Sip. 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 Ibu arep takon lokasi Pasar maron sing dadi kebanggaan warga maron iku Ono ngenti? kira-kira sapa ya sing arep crita dhisik dhewe? Nggih, Bu. Kula badhe crita nggih, Pekan Maron menika lokasiipun wonten ing Sakidolepun Bang BRI Unit Maron. Menurut ari, apa sing paling dibanggakake kalian Pasar Maron? peken maron menika minangka peken kewan ingkang paling ageng wonten ing tlatah Kabupaten Probolinggo. Sip. Terus, apa maneh sing bisa neng ning Pasar Maron? Bilih Pasar Maron tata sayuran, ugi buah sing didrop, saking daerah Tiris lan Kerucil. sak liyane iku apa maneh bilih ingkang sadean lauk pau ulam laut gih katah bu amargi pedagang gih langsung kula dateng pelelangan ulam daging sapi daging ayam gih kata amargi ngih kata peternak Wis mung kono, awake dhewe kudu akeh bersyukur bisa duweni pasar sing terkenal lan kudu iso njogo bareng-bareng supaya Pasar Maron bisa dadi pasar sing ramah rakyat. Terus sopo meneh sing arep cerita? Inggih, Bu, siap Ibu timbali kemawon.